Jom, lah kok diarane? Kok Dek aku tak ngalih. Beh. Lho, apa go? Ha iki tak lek pengen roreng. Godhong apa golek debok aku iki. Digawe cok mben. Ya wis gak apa-apa, njupuk oleh nek terima debok. Ya wis. Ya wis aku sepurane mbok Dek ya. Peh aku mlebu omah sampean gak anu. Wis selak kesusu. Ya wis ngepek oleh. Ya wis, kae ya gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Ya. Dewi sedino narik kuwesel narik kurang saiki tutup pisan ya. Kuwesel sedino narik mosok rambut jak nang warung blas iki. Aja sik ditutup narik sik ngono nang warung gampang wis ayo. Ngono. Ya wis, wah. Timbangane di tanggungan sesuk ya. Lah iya ditutup sik. Ya wis, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sewu. Monggo, ngarah. Oke. Monggo. Saking pundi niku Pak dalu-dalu. Wong ngeten iki. Pindah silaturahim. Ya, pinggalih niki angsal amanah saking Mbak Wo. Nggih. Bilih sak menika disuwun ikhlas penggalih nyuwun sumbangan. Oh. Kawontenaken wayang kulit. Oh, bersih desa. Nggih, bersih desa. Iya. Pirawan wong, Pak? Nek teng tulisane nggih. Mboten mesti, ya enten sing 300, enten sing 200, enten sing 200. Tapi. Oh, nggih, iki. Asal nggih ngae. Nggih, iki daftar iki. Oh iya. Wes aku rasa ditulis ya. Wonten. Rasa ditulis engko ben pangeran dhewe. Sampan seksi-seksine ayo ta. Wonten. Oh nggih, matur suwun nggih. Sedekah ngene nyapa ta. Nggih. Rasa diketok-ketok. Oh nggih. Wes rasa ditulis. Nggih. Pak kene nggih. Nggih, Pak. Oh, jos ngene ya. Jenenge ketepaan gol to. Engko lek petuk wong kongel yo aja nyeluk ngene. Ono. Iki wonge jenenge kan Sugih Harto. Oh, iya. Enak. Wong Sugih Harto ya. Makane jenenge Sugih Harto. Enak. Ditulis iki. Seksine dhewe. Jarang-jarang ya wong ngene iki yo. Yo arang-arang. Nggih, monggo. Oh, nggih. Nggih, Pak. Ya gak iso wae. Gak yo iki. Lah wis 1 juta tapi ya gak usah dicatet. Alhamdulillah. Gak dicatet nek iso ya aja sampe wong ora. Sing penting ini kan yo ikhlas to, Mas. Nggih. Nggih ta? Nggih. Wis sing ora sampean-sampean. Nggih. Kula tampi niki nggih. Ya wis gak dicatet. Nggih, matur suwun lho Pak. Ya. Pak Sugih Harto. Sing penting dukuane iki awake dhewe pangkat. Nggih. Jalan lancar. Nggih. Ya toh, acarane sukses. Nggih. Wis ngono ae. Nggih. Lemah teles. Gusti Allah sing bales. Nggih. Keranten sampun cekap. Kula tak nyuwun pamit, Pak. Lah arep dikene kopi. Oh, betul sah mengke mawon. Mengke mawon. Niki tasih nutupne Oh, kirang nggih. Ya wis, Matur wis. suwun Pak Sugih Harto nggih. Sepurane Mbak ya. Nggih. Anu. Nuwun. Ora karune. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Warahmatullahi wabarakatuh. Untuk nih kayak mau ya. Iya. Belane omahe ngene mesti wonge penakan. Iya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Nggih. Nggih. Monggo. Sekarang. Kok dalu-dalu enten apa niku? Enten Pak Git. Pindah niku kula kalih Mas Sogo silaturahmi. Nggih, kalih menika asal amanah saking Mbah Wo. Inggih samenika dipun suwun ikhlasi panggih, disuwun bantuan kagem suroan awontenaken wayang kulit. Ya ngono kuwi jane ya ora bumi-bumi niki, Mas. Niki wayang wong istirahat, Mas. Kula wau siang mriki jenengan teng Grioki Klen mriku. Lah kuwi ning ngene kok wis nganu sebentar-bentar. Oh, nggih ngapunten. Nggih, nggih. Karo sampeyan. Kula wis penggaweane teng Embong wis semerep mawon, Pak. Jenengan Niki niku wayang teng wong istirahat, Mas. Sama narik ini yo gak. Ya, tenan kok. ya ane wong wis ketok. Iki wis kene. Pak deloke. Ya wis datane wis komplit kabeh. Nggih, tingali. Yo, iya enak. Ngel. Yo, sanajan to angel aku wis panggah wargamu. Yo panggah tak sumbang. Nggih. Sik, tak cukupne ya. Nggih. Kok sik remeng-remeng. Oh, iki kok coba. Napa, Mbah? Rada kabur wis tuwek. Jabang bayi. Wong-wong nyumbang sak meneh iki. Nggih, nggih, Mbah. Ya wis, saya tak cukupne. Kita ade mesti wakeh iki. Muga-muga tumpuk kaya mau iki. Lah ane wonge mantep tenan iki. Oh, didelok sik nawone ae. Bloboh wonge. Iba. Oke. Duh. Duite Pak dikit. Duite wah. Ora omong. Kingko tapi aku duwe penjaluk ya. Nggih. Engko aku ya kekno kosi sing bib. Nggih. Karo nek iso fotoku dipajang. Aku kan arep enek apa-apa iki. Oh, ngoten ya. Nggih. Nah, dalah. Tenan to. Tuh. Wes, kan ikhlas to sing penting. Pinten niki? Loh. Romplewo, Prit. Ya kuwi. Ane wong. Ya timbangane kacek ya gak akeh to wong golek duit zaman saiki Pak niku apa gampang. Nggih ta. Kalau kinten yatrane kuwathah. Nek tak tau kowe. Atone kuwathah. Wah, Iki ya anggone gawe le iki. nggih. Nek diopral-opral ngono ku ya gak temu. Nggih, nggih. Sing penting kowe ndak sumbangan tak sumbang ya wis. Nggih. Wah, Meneng ayo wis disumbang ya matur suwun. Ya iya to kudune ngono to. ya wis ora apa-apa timbangane ora. Aja lali fotoku engko. Katane ya. Ono njaluk foto. Ku dipasak lo pajang ya. Nggih peke ajeng kula pajang ya. Pajang ning berapa ya. Banten. Oh, banten jenengan tiange suwae. Oh, nggih. Nggih. Banten sampun cekap. Kula tak nutut ning kirang sedhi Mbak Ki. Oh, no. Punten matur suwun nggih. Wes, Matur suwun. Yo yo. Aja lali fotoku. Nggih, Mbak. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Nggih, kuwi. Lah iya, Tapi cerewet dong. ngono njaluk foto dipajang. Ora mulai foto njaluk dipajang. Wes. Ramain blas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ini gitu. Matur sing sinten, Pak? Apa ya wonten? Mantan. Wonten ning dalem jenengan pinarak monggo. Nggih. Oh, nggih. Masuk iki. Nggih, kula panggilne Bapak Riyen nggih. Nggih. Pak. Pak enten tamu, Pak. Oh, iya, Nduk. Angkane Nduk ya.
Nggih jenengan atus kedam ya Bapak. Nggih, nggih. Beh, mau masuk ya. Mbak. Namanya sinten to? Sheila. Oh. Wis. Aku tuh priwe iki mesti ya iki. Tugas saya diri. Oh iya. Tugas. Nggih, nggih. Kalau mari tugas gak apa-apa. Siapa Dok kamu Dok? Niku Pak. Pak. Ah, Yang oh. jembakan, Pak. Nggih, kula sogol, Pak. Nggih. Rek. Nggih. Jeneng kene wae. Piye? Coba iki. Ya kene, cek kene. Nggih. Ngapunten lho, Pak. Piye? Mriki wau kula kalih sogol dugine mriki pindah silaturahim. Kaping kalih wonten tugas saking Mbah Wo. Pilih samenika disuwuni ikhlase penggalih. Disuwuni sumbangan kagem surowan. Ajenge ngawontenaken wayang kulit, Mbak. Wis mulai berarti ya. Ya niki tariane sampun cuma wayange dereng. Terus rencananya dalange sapa? Nek dalange saking Tulungagung. Tulungagung. Nggih. Nggih, Tulungagung kadose. Wis enak rencana golek apa durung? Nggih, rek rencanane nggih. Niki pun enten rencana cuma dereng bidal. Kene aku dulu. Oh, nggih, niki dengan tinggal riyen. Kereng-kerengane kurang piro, kok tak tutupe lho. Oh, ngoten. Iki maneh itu. Ketemu iki. Ngono. Beh, tenang. Belane kok wonge kok beh. Oh. Oh iya, Tulungagung. Gambar. Nggih, Pak. Nih, leres Tulungagung anu. Oh ya wis, cek tak delon anak wedok. Nduk, Lang. Cukup aduk bapak, Nduk. Niki Pak, artan. Wong-wong arep wayangan yo nyotoh nganune dhewe. Bapak nek karo dhuwit apa patek nganu to. Wong-wong njaluk sumbangan gawe wayangan. Nang Kadalang kok Tulungagung. Wis pira-pira ngono nganumu. Lah engko bapak gak usah nyumbang dhuwit. Tapi duwe penjaluk fotone bapak kan dipajang. Bapak kan arepe duwe karep to, Nduk. Nggih Pak. Wis aturan. Bapak gak mikir nek dhuwit niku. Pripun? Wis Nduk, entar Nduk. Kekno pira kono, Nduk? Mbak, rada mundur titik, Mbak. Menapa Mas? Ayu nih sampean kelewatan. Apa, Mas? Mboten, Pak. Ngapunten, keceplosan iki wau. Lah tujuane rene iku menyapa sih? Nggih niki lho nganu atong ngapunten keceplosan, Pak. Iso wae tegol itu. Wis ngene iki. Generasi sing marai rusak sayu. Ancane iku Kudune ngene iki nek sretekon kaya ngene bapak. wis reding kok Mas. Ya ora apa-apa to saya titik. Sampeyan hitung sik. Oh, nggih. Ah, ngeten, Mbak. Niku wau Sampeyan karet nggih, mengke pun kesupe. nggih, Pak. Itu kan pri. Kita tulisnya pri. Fotone nggih. Kesupe. Nah, Nduk engko kirimno foto ngene Mas ya. Nggih Pak. Pak karepe Pak iki ben mulus. Piro pri? 6 juta. Poh. Iki Ora umum. Engko nek Mas, Iya, engko nek kurange neh, nggih. sampeyan kesane ndi Mas? Nggih. Sampeyan rene neh. Tak tutupi. Wonten. Ngoten nggih. Iya, kurange piro to paling? Oh, nggih, nggih. Sama sotan, Alhamdulillah. anu sama rene neh ya. Nggih. Tak tutupi neh engko. Iki sumbut Mbak ndak niku ngene Pak Kit 20.000 nyuwun foto dipajang teng geber. Gak temu wong kuwi, wong kuwi tak. Tapi ajenge enten ngoten lho ya. Oh gak temu Mas, nek wong kuwi dibanding awake dhewe gak temu. Lah iki. Dudu klase. Kategorikan. Nggih, nggih leres niku peh lan jenengan. Teko anakku sing ayu gitu. Nggih, nggih. Aku nek nimbang wong tak pengen ngitung. Kadang tak nimbang kan. Kita dihitung. Iya, Pak. Duwe. Umuman ya nggih. Jan ora umum. Mbak, Tak gak kopi kan ada? oh betul sapa? Mboten usah. Ranten sampun cekap nggih dah. Oh, ngono. Kula tak nutupne lampah. Oh ya wes, jual lali pesanku kuwi mau. Nggih, Nggih, nggih. harus sukses, Mbak. Nggih. Pun Kok ben dikirim ning sampean ya, fotoku ya. Oh, nggih, siap. Nggih. Nggih. Pun, Pak nggih. Pak di nomor WA. Apa? Iki wes. Oh, nggih, nggih, nggih. Wong lanang kok. Kita rek ngenteni Mbah Wo. Loh, wis ngumpul to, Rek? Mungkin Mbah Wo. Oh, nggih, Mbak. Sampun.
Ya wes ayo. Pri, Gu. Tenang Nggih. Mbah Dukun. Lho, sakniki Mbah Wong. Iya no. Oh, nggih. Monggo. Sogol karo Gondro ben nunggu omah. Oh, nggih, nggih. Ya. Yo, nggih. Masuk yo. Rek yo. Oh iya ya. Ya. Nunggu omah Rek yo. Ya. Hati. Siap. Iki lho, Mbah, kok nglungit. Kene to, Pri. Iya, iki daleme Ki Joko pinter. Apa, Bro? Mbah Wong. Ngono bae helm akeh Mbah Wong. Helm Cadangan, rendengan, Gu. ya gak apa-apa ayo. Assalamualaikum. Monggo, Mbah Wong. Assalamualaikum. Wah, Dalam. Nggih, pinara. bae enek, Dik. Enten teng dalem. Jenengan Oke. pinara. Oh, nggih. Yut. Yut. Aduh, siang, Yut. Ada apa tadi? Iya, Mas. Mosok. Pergi ada apa? Siapa iki? Mbah, Oh, nggih. kula ajenge wonten perlu kali jenengan. Oh, betul. Lu sik. Kene, tuku kabeh kene. Enek, Pri. Iya, Mas. Piye karepmu? Ngeten lho, Mbah. Kaping pisan nggih silaturahmi. Iya. Nggih, kaping pindhone desa kula kan ajenge nanggap wayang lho, Mbah. Nggih, Mbak. Oh. Terus. Dadi kersane mboten Jawa ngeten lho, Mbah. Apa ya wis oleh to, Le? Iki apa juga cek musim katemi to, Le? Pandemi, Mbah. Wah. Lah iki. Diganti to? Oh, mboten. Oleh to, Le? Oh, nangsal, Mbah. Oh, lah terus karepmu ki mau rene. Nggih. Nggih kersane benjing ben Mboten Jawa ngeten, Mbah. Oh, penontonnya ben rame, Mbah Wong. Rame. Sing penting lancar ngoten mawon. serahno Mbah ini masalah. Serahno Mbah. Wis kene tak garap sik. Dinane apa, Le? Cuma paing, Mbah. Paing, Mbah. Oh, iya. Tak garape ya. Nggih. Kene. Lungguh kene. Nggih. Wong telu ning kene. Mungkin, Mbah. Nggih. Ya, Nggih. kene. Bawa to mereka, bawa. Oh, tengah, Mbah, apa? Wes pada siap iki, Le ya. Lah tak ritual sik, Le. Kate koni neh sik. Nggih. Nek masalah perang udan saya kan rendengan to. Nggih. Iki sing mbok jaluk level 1, level 2 apa level 3. Piye, Mbah? Kok level-levelan to, Mbah? Terus mie ae. Musime, Le. Nek sing level 1 kira level 2 lumayan, level 3 larang. Ngene ne lho, Le. Oh, Sing nggih. level 3 ya, Mbah. Oh ngono. Sing level telu, Mbah, Wong, ya? Karang geneng kok. Ya wis, tapi rada larang lho ya, pesenku. Ya gak apa-apa, Mbah. Ya wis. Tak ritual sing level 3, level 1 loro 3 gak padha, Le. Japane. Nggih, Mbah. Niki sing kados pengenane to. Sing piye? Iya. Coba capune. Ya, meh padha cuma tambahane 1, Le. Oke. Wis tak ra ombahe. Oh, Kita nggih, sampe nggih. kok Nggih, monggo. ditangkeman. Manut to, Mbak. Nggih, nggih, Mbah. Pujo pajapu telek asu gampang mampu. Dina iki sedulurku kerang jeneng sowan ning omahku perlu arepe duwe kajat gawe bersih desa. Kok dadi, Mbah? Wis tak kok. Percaya Mbah. Nggih, Mbah, nggih. Kula Bener lho, percaya. Pri. Cak ngomong. Iya, Mbah. Nggih, ngapunten, Mbah. Percaya Mbah iki. Dina 7 pasaran 5 tebak ing dina Jumat Paing. Tapi dipurantos telak dipun hormati kangge duwe kajat putuku bersih desa. Mbulu gombal gambul disebul ora mumbul, tibake nek barang sing gumandul. Mendung teko etan bali ngulon, mendung teko kulon bali ngetan, mendung teko lor bali ngidul, mendung teko kidul bali ngalor. Pucuk bacapu telek asu, sun mata ajiku pecah buwana. Kabeh ana apa sing dadi panyungune? Putu-putuku kabeh. Woi! Kaget, Mbah. Mbah, sing panas yo. Ayo, Nduk. Cukono barampene bae, Nduk. Ngene lho jantungan tuku aku. Lah iya to, Mbah. Weh, Piye, Bu? kaya ngene, Mbah. Semanut to, Mbak. Lah iki kaya klebon. Hah? Pangane. Tak mikir sih, Mas. Semanut to, Mbak. Lu kene, Le. Nggih, Mbah. Iki kok aja mbok ilangin nek urung komah. Lho, Mbah. Mbah. Butuhmu apa jalukmu keturutan. Nggih, Mbah, nggih. Nduk. Lah apa? Ringosmu lho, Mbah. Lah iki mau jane ning naskah ini to, Gu. Lah iya ora lho kok bosok ringos malah kok Mbah. Munggah sih sih. Dukune aku apa kowe to, Le? Oh nggih, Mbah. Nggih, nggih, Mbah. Bener, Mbah. Nggih. Wis to.
jenengan, Mbah. Sing penting apa sing mbok jaluk dijabahi ya wis. Nggih, nggih. Ngono lho. Nggih. Ya wis, ngono aku engko nek durung jam 12 bengi aja padha dilaki lho ya. Nggih. Nggih. Ya wis. Wis cukup. Nggih. Pun ngoten mawon, Mbah. Mboten Ya, mawon. wis. Nggih sakjane pun dalu kula tak langsung wangsul mawon, Mbah. Penati. Ngono tok. Mbah wae penati. Oh iya, Go. Bener Oh. Go. Nggih. Aja lali Kula ya. kan Level level 3. 3. Nggih, niki kula sukani level 3. Kandel niki. Gak tak Nggih. buka aku percaya lho ya. Nggih, niku kandel nih, Bang. Pun, Mbah. Kula Nyuwun pamit, Mbah nggih. nun pamit. Ya, wis hati-hati. Muga dijabahi apa sing mbok jaluk. Nggih, Mbah. Monggo, Mbah. Ya. Sik, Mas. Mas. Ki Mbah kan yo masyarakat dhewe to. Iya, Kudune ya ditarik to. durung mbok tarik to iki. Durung ditarik. Tarik no. Ayo. Mbah, nggih. Apa neh? nggih? Apa neh iki? Dukung jenengan nggih. Masyarakat dusun Karanggeneng gitu. Heeh. Nggih jenengan rencang-rencange nggih. Nyumbang nggih jenengan nggih kedae nyumbang to, Mbah. Oh, ngono. Nggih to, Mbah. Sik, iki mung level 3-ne tak delok sik. Apa to iki? Hah? Ketoke kandel. Nduk. Ini nduk, nduk. Napa, Pak? Iki duit lagi. Senes, Pak. Niki sing arta gangsal ewu. Niki gangsal ewu, niki kertas, Pak. Le. Level 3 le. Level 3 nggih, Mbah. Level 3. Oh. Tak ikhlasne le ya. Nggih, nggih. Wes. Pun Mbah nggih. Pun, Mbah. Ya. Tati. Jangan bedengek ya. Ketemu blas. Wis ayo mulai, Go. Ya. Pri. Nggih. Duwike ke mah yo gendang ditung. Nggih. Bek menawa nek kurang-kurangi barang kan genah engko. Nggih, Mbah. Nek golekne iku lho. Nggih, Mbah. Monggo. Penting kan wis mbah dukun. Garek namtokne Dinone. Pak Dalang. Oke, nggih. Nggih, monggo. Nggih, Mbah wis. Arek-arek selang ngenteni. Santai. Wis pri engko duwike nang hitungan lho ya. Nggih, Mbah. Bek menunggu kurang-kurangi ben ndang jelas nek kurang piro-pirone. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Wis masalah mbah dukun wis oke. Teboke go. Pun beres, Mbah wo. Beres pisan. Nggih, pun beres. Masalah duwike Wis siap, Mbah. wis mbok hitung. Go. Oh iki kok sampean hitung. Iki mange tak rewangi sedina ra mengko ning warung. Wetenge iki luwe. Karen Iki amit bawa nggih. luwe mangan to. Warung akeh kok. Ora wani nganu bawa lek gak oleh mandat sampean jenengan. Duk. Duk. Nggih, Pak. Iki hitungan. Aku tanya warung belas boleh depok. Oh iya. Tapi kan isu kan mangan dene iki ini Duit, mangan nek blas. resek wi jumuken. Kene ketisu urung mangan blas. Buka angin. Niki nggih arta injing wau, Mbah wo. Duwe ya. Nyapa, Duk? Ber kayak ngene. Oh, kayak golek kayak. Baliku. Sok nduk. Kok rupane duite mau curiga. Lah, tak kabeh kok ngono, Pak. Tugel-tugel, Pak. Lho, mosok to, Mbah wo? Lho, Pak. Mosok to, Mbah wo? Oh.